tinju adol bapak mureh tuku gatok. Lah kene kok tak rumo nges kok kedual barang jane nyanyi manuk. Rembukane do tenanan kene ngopo jane? Enten wis ora tegas aku. Iya. Iki mau dadi tuku gendera karo luhur. Nggih. Lah nggih niki lho genderane kula dhewe Mbah Bor pali umbul-umbul niki. Lihatin deh. Oh iya. Iki lho. Nggih. Ajeng lama-lama wong karang rombeng mboten cukup duwite kok, Bu. Ya, pragat gak kakung dijebule. Nggih, gak enten karo. Boleh-boleh Pak. Minat aku sih. Minat. Sibuk duwe mplek. Apa sih? Mplek. Niki lho. Lah apa itu? Lah ibu aku tak gunakake sih. Niki. Sibuk olehan. Oh. Ora sembrono kowe. Mpleke mbok tawa-tawake. Ora, Mbok. Wis sibuk. Parane kepriketan. Gak kari ora konsentrasi. Pak Tarik dek pripun niki kok malah ketemuan ten malas kaya ngaten iki aku arek kami tegas karo kowe kabeh lho arek cocok lho berita nopo Pak alah berita Niki diare Mas. Tak kok tak kene iki. Nggih Mas.
Pacare aku
ampun wonten niki ronggo Pak Tarik. Lah wong sing ampe iku pengen kabeh warga. Oh nggih. Ning ampun ampun ronggo teh dupe iki. Sing tak tekonane khusus kene ngopo? Piye ngopo? Sing dirembuk niki mau napa? Kula niku mboten ndo. Wis mas. Oke, nek ngopo karo Bapak. Wis engko kuwi ya. Semuanya ini